Nggak lah kon abang ireng. Iki rambutnya gundul aku teke jepit. Iki Pak Mogol, iki sender engko lakone mboe-mboe sender utang mogol ngono. Iki Bariantine. Iki butane. Mboten sah. Fotonya ndak? Mbak Ton ombok sibuk. Iya. Sendal mau bantingin naik koplak loh. Ya Allah. Siapa sing gelem ngemeki sendal? Mpun anjenengan ampun rewel lah. Janjine pripun janjine? Nek rewel mana boleh. Ya Allah Gusti. Ketoprak tenanan. Loh. Iya, abdi kurang ajar. Ana ndarane, ndara jek cilik ngene iki aja dibeda to, Nduk. Gaya apa iku, Nduk? Apiye? Golekan kok apike ngono. Mas Eko sing wehi. Mas Eko, Astrada. Dadi sapa, Nduk? Padu kaliku Sri. Padu kaliku. Pak.
ya bunda. Aduh, kok jengkel ke? Tidak ngendikan kok merono mrene. Darah sambang darah sakit darah. Aduh, kok jengkel. Ibu nek tiri ya ngene ku ya ndak. Iya dak iki ngalah-ngalahi sumbel bang. Iku lho bakal darah sing galak bakal lontong. Padukan iku Pak. Pak Suryane Ayu. Dilem apa padukan iku Pak Suryane Ayu. Duite akeh. Kakak. Padukan iku Pak padukan. Kula niki nganu lho ndara ngertekke asmane jenengan. Li. Loh. Bukan ngono temen. Kowe kapas ngomong anak loro wae. Sing arep koyo ngene. Ora tresno karo adikmu. Tresno perkara gorengan. Biasane adikmu seneng mangan, kowe kowe kepikiran gorengan. Romo ora ngate mundut ke gorengan kok kowe gorengan sendi. Calon garwamu. Ya wis pres mung parek garwane kok. Golekan lho. Arep wis pas. Askara Banyu kuwi calon garwane karo Candra Kirana. Ewa semono, galu ajeng entuk bebungan. Iki malah kudune matur nuwun, lha kok malah kaya ngene kedadean. Sing disenengi kaya ngene iki. Lah ora tuku ae kok dadak rewel. Gile. Terus sepiro wae sileke marang kakak. Umpama promo sing pun tapi mbang mengko jumlah anggaran karya kedua kowe manut tolong itu sabara sileke mengko yen wis rampung promo kok
Orang kita gitu nanging mbok yo diengko ben kaya pati. Promo didoyo dadi wong sing kabeh. Yen ono dadian kaya ngene, wong endi sing seneng. Wani kalau romo, wani bakal gawe romo. Ora silakan.
nganteni biasane yo ora dhisik. Jangan kok ini. Ger, kalau aja. Jadi nganten kuwi sepisanan pacaran ora karuan. Nangis, ya wis bolak-balik wis. Enak anak karuan oleh. Rama, ketika iku enak karo. Sapa sing kandha? Iya nek bumi biyen ra ngrasakne loro. Iya, ora rasa gak kira mau. Kira-kira mau wis ora perawan. Yen kowe gelem dandan nonane, yen nganti gawe wirang aja takon dosa.